Oke teman-teman, kali ini ikan syuting, budal syuting, tak durungi syuting iki njaluk ndonga dhisik. Keselamatan ben gak enak opo-opo ngono yo. Oke, saiki ndonga sesuai dengan kepercayaan kita masing-masing, yo. Berdoa dimulai. Amin. Berdoa selesai. Oke, ayo tak durungi syuting. OTW guys, ini OTW, gon syuting, oke? Ikuti terus ya channel kami, deloken sing golek wis rilis deloken. Oke, Semangat guys. semangat semangat 45 ya sing ngene iki lho. Kudu di hargai tenanan lho ini. Wis ngene iki wis tenanan atau oke konten sing apik. Oke. Dan ono iki filmnya film horor ceritanya. Ya sing pertama kali ini gini. Syuting ini gini episode channel ya sing pertama kali. Makanya support terus ya channel kami. Dadah, oke. Sik, aku nanya di Aku menel rono. Iya. Oleh kono apa ini? Yo, lu. Guys, ayo undang rono. Deh, flashku gak mempan ya. Yo. Terus gak apa-apa. Mundur aja, Ci. Wis. Wis yo. Lu. Enak bos kono ya. Ayo dengan rem. Kowe iki mumpung ora kek tuku rem. Mbak ambek jaluk kopi tanggo. Wis yo, cepet yo. Yo. Mlaku. Si. Kalau Kalau lek mlayu banter-banter ya. Dia langsung pol sih yo. Yo, batinku. Beda. Lu. Weh, toyo.